penyerahan tokoh pewayangan secara simbolik kepada Ki Dalang Yusuf Ansor. Mari kita berikan tepuk tangan yang meriah sekali lagi buat Bapak Haji Boksu selaku Ketua Umum LSM Triga Nusantara Indonesia dan Ibu Haja Sinta Istiqomah Solamede sebagai Ketua Nasional Ikatan Wanita Triga Nusantara Indonesia yang telah memberikan kita kekuatan yang baru bahwa kita adalah bangsa Indonesia, bangsa yang berbudaya, bangsa yang memiliki budi pekerti yang baik, bangsa yang memiliki asas gotong royong yang tinggi untuk membangun masyarakat yang lebih maju, sejajar dan searah, gagah dan perkasa karena ada kebenaran. Acara kita selanjutnya saya serahkan kepada Ki Dalang Yusuf Ansor untuk pegelaran wayang kulit, dan saya minta untuk warga Depok untuk tetap tertib sampai acara ini selesai. Terima kasih dan selamat malam. Sinta,
Sida awet nama suku nama Sida Samya siapa gelar budaya inggih torwa berbagai rasa rasa-rasa ning sarira ayu ingkang pinamaya ikut bagya lakase mangya mulyane jiwa ragane Mas tuku nama Sida awet nama suku nama Sida awet nama tuku nama Sida awet nama suku nama Sida Samya siapa gelar budaya inggih torwa berbagai rasa rasa-rasa ning sarira ayu ingkang pinamaya ikut
Nun sembah nireng ulun kapurba risang amur pingrat Mring sahanan ingkang mring kanan siang tasik mawe buka kang sawegung Masreng telahan iwang kanan mamuju nyawang Namastu Purba Sidhem. Awit namastu silat mrigiwang jagat karono. Sirang tondo kawisisaning bisana. Sono sinawung langring gulebuk. Estu maksih lestantun lampahe dudra. Sinandur tutur. Katelo turu tulat nurat deng paradya. Winursita ngupumu prameng niskala. Karanta dia tumiyeng jaman purwa. Mangga tekap masananing gobita tawurunggeng pralambang matumpa-tumpa. Marmo panggeng panggung Sang Purwengkata sekebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa duweng kula ngemusu rasa yen narasaya karaos. Mulat sare wangrasa wani kruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ngilukaca. Jarwe wis sakup carita baca wis gemelar jeneng pangkeliran iku sejatine amriksani panggelaran inggih Purwa. Surya Candra Darum nyawang Kartika wis kira putra teng kawasa. Sahari ratri angidri bawana pura tegeng dosina gila gemanti teman dadi petanganing dina. Sasi warsi windu kang 1 abad. Tetungkulan mangkartu mangkar kosina rambun kaya jamateng krembyah dadi padhang kutu-kutu walang atuga. Buron wono miyang Burondoyo. Dadi branan tanpa wijalan. Padha antara sinaring Sang Hyang Wurna wingking arsa merbawani jagat mungguing jagat weteng tumungup-mungup. Mungguing kalinganmu kirabang prengangah. Lamun gaek saya ndila-ndila tung bumi. Saya dangu sumrap Sang Hyang Araka kantos blangkanan kene ngabang esmu jenar. Kaberbawan sira Sang Hyang Basanta. Tanem tukaton ijo ruya-ruya mangku gringgung biru moyo-moyo. Pucung gunung itu menang gedanu. Kasiling pramban solonggat lenggut nganti gunung mangkur domego. Tanah dawis dangu seleng kaludasi tinur rasa ngopo ya buku garap tegal sawai angluwur silo tatanom doti sinambi sendonan sisindinan mikul garul kuni anggiring rojo kayani sawai nopi rembagan sumur wangi Sang Hyang Markasa ya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat durung gigi blapapan lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang saya buyotoro betit jero berkukuwung
Panandha datan wonten ingkang amadani Kekung ing praja ing Loji Tengara. Nun inggih garis 100 talanto kali 1000 jangkep tenaga krana praja ing Loji Tengara dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan kaya binawi trambi ombak samudra binang langun kang tanpa pagut. Begadeng manunggal kapantuk uruting Cakrawala. Wane-wane coklo wisik sawane kineping jurang tolong kinepung gosirong kinaryo sing peksi lawet lan sarang buruk. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebegaring pasir gumelaring garis pinggir. Tanam tuang rembuyuk royo-royo karang kitri roe-roe roning klompo bumi subur masiten mawur. Satengah tinandur pangkar kawriyan dadi burung-burung beban cangkrang sang langit lenggak-lenggok lampetin mijil saking sendang-sendang mening tirtane. Ini pinoro poro layune trambi waduk binendung bendung kinarya nglini sawah bang bategalaning nara kesmo. Mogal panguling tetani bebasan datan ana bumi sak cengkang ingkang selo. Sedaya tinanduran kang murakabi Pandya Bedari Sri Anglar Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangguk Pratiwi. Pategaling go projo kang ngembu godhongane ambyek wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pulau kendhem pulau simpar pulau gumantung sadutan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingga-ingga raja kaya tewen sanjayang rembaka lamun miangak laring mangunan. Lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Tatana carane kandhang anggur anjing malang labet tebih saking tindak Durjana Tuti. Samya sakyek saeka kabdi akar luhuring nusa bangsa tuwin negaring Loji Tengara. Ana kuwi bangi gunung anggung dinaksa mrih lestari. Rontumura rat merasa dadi gunung-gununganing lingkungan. Langkung-langkung lamun dilati sampun-sampun disanggepan. Sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya. Wada winata anane mumat sinamatan duwe dirayan. Suwi-wiji semapan sedatening jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta. Rasa karsa babar karya. Kenging binasake negaring Loji Tengara nalika semulagi mancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pamukir jinawi kemari pangarta-tata Raharja. Dasar guru kang gedhe bore padhang jagate durku kusih turut atu kuncarane. Turut kasusuring manca praja. Lah sento wau. Ingkang asta pusarane adil bangsa. Negaring Loji Tengara wenangira den ucapna Dusramana Sang Mata. Dosa 10 nama wis mestani. Jujuluk Sang Rata Prabu Bel Kedhuel Beh ya Sang Prabu Tontongsot ya Sang Prabu Suragendela. Nalika semanten lenggah dampar kencana Siniwaka ngandhep sangjaring para satriya Nayaka mewah Punggawa abdi kinasih abding taman keputren mewah abding katumenggungan. Nalika semanten pepandir sagung kang samya semewa binayang bayang sangjaring para hapsara hapsari kawis ketingal pepandir sagung kang sasewu kaya ruping samudring dedharatan ananging menika tumaranira wiswanira pepantih negaring Loji Tengara kaya sanggiring para wadyabala wonten sak jamin kedaton negaring Loji Tengara ananging menika tumaranira patih negaring Loji Tengara negeri Sang Patih Bayu Kinara. Najan wujuding patih nanging sandhangane datan prabeda kadidene Sang Mata awit sangka sugih blekedhu nalindring Loji Tengara Sang Prabu Bel Kedhuel Beh mila Nayaka Punggawa sartane kawula samya den muktekaken anggenipun gesang wonten negaring Loji Tengara datan wonten setunggal kemawon kawula negaring Loji Tengara ingkang urip miskin urip kere mboten wonten setunggal kemawon awit kasugihan Sang Nata sumambung bisa manira abding katumenggungan rikala semanten ingkang amiyos mewah amimpin kaprajan para kawula mewah nayuga ingkang sami ganting pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit merasa satetupan dengkul datan poselo labet sakadheng para seba ing jawe bludang kendurun tek umbul-umbul kitrangan danu ya mondhe mangsa labu mayung megar mendih jamur barat mangsa rendheng tumbang rangap kuwi jatingan mangsa katiga panetunggal tidhem sinem permanem madring pasewakan negaring Loji Tengara nadan kekudungan datan ana ingkang obah samirana datan lumampah
kapian sumung swananing pradangga miwah pangling waranggana segera murwani pangandikan tetumbang sing pandika Sang Prabu Nonongset inggih dereng kababaring lisan Nanging sasongko kumanyar mangan gore mangget tanpa sering emas-emas murubeng langit
Sretinon ning pase bakan Pusana maneka warna Pos peteng Udana Myang Mansra Sarwa Rukma Renggeng manik Narawata Obro prabanya kang su merat kenyaring teca lalewaran ler ke tarsi sireng tadet wimbo kekondo amre Tiupeng ma ruto mando separan mangambar kongas lamun sira anggeguru kaki hamilya manungsa kang nyata
Enggang becik marata bate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan rangi sokoro le wong apa angin was munggol tan mikir pawehing liyan iku pantes Kuranana sartane kawruhana ya jagat pramudita ya jagat pangestu ngara manik diraja ingsun raja dadya nyawaku patih sapa ya wah aku dadi ratu kok pangling karo patihku akeh banget ya patihku ki. Masalahe ngene. Ana patih sandangane padha karo ratu. Coba to. Patih nganggo mekutha. Wah, kene ora sangka sugihku ora mungkin ngene iki. Bandhaku ki nek menggo trima nggo jajan bendina ngibarati seyuta. Ora entek, mbok setahun ora bakal entek. Patih Bayu Kinara, iki Bayu Kinara. Wah, suwe banget ora nglakokke iki aku koyo. Patih Bayu Kinara. Sawise sira ngadhep ana ngarsane ingsun padha kanthi raharja sak maratamu, Patih Bayu Kinara. Ya enak nun. Wonten pangandika ingkang ngadhawuh. Gusti kula ingkang sinuwun. Gusti kula ingkang sinuwun. Prabu Bel Kedhuelbe. Sinuwun. Kepareng paduka miji dumateng kawula ndangu maring karjanipun ingkang abdi kepatihan pun Bayu Kinara. Awit berkah pangestunipun Gusti kula sang utusinipun Prabu Tondrong Cerot. Ngawur kowe ra. Kowe nek ora sangka aku ki ratu sing seneng gojek karo kawula, nek ora sangka aku ki ratu sing bener-bener merakyat. Wis sak pidanapati lho kowe. Tontong sot kok tontong crot. Ngapunten sinuwun. Sinuwun Prabu Tontong sot. Wonten ngarsanipun ingkang abdi kepatihan kepareng paduka. Miji karaharjan kula. Awit berkah pangestu paduka sawan kula wilujeng. Nering sambi kula tebih saking Rubeda. Sinaos kula radi ngelih. Awit wonten dayaning cepukan werni ijo menika. Ya. Ora apa-apa engko tak ingoni. Nggih. Kowe mangano sak mbledhose wetengmu. Waduh, ampun. Kula niki mun program 3 minggu mboten ndar sekul. Oh. Medhun 13 kilo. Wah, ngono. Nggih.
Nang emane mriki niki weteng kula sisih ngisor mriki kenging penyakit Apa? herpes. Wah. Wingi pun kula kan ngidoni rondo. Malah marit, malah parah sinipun. Wo ya ora apa-apa. Diterima-terimake. Nggih. Engko tak ngewangi bantu donga muga-muga penyakitmu ki ndang mari. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Ya. Kowe iki patih kok cengane. Wo, kula riyen pemain ketoprak. Oh iya. Kula mboten mokal nek kula kaya ngeten iki. Ya. Selamat tekamu. Wilujeng. Ngapunten, wilujeng sowan kula jenengan. Angedring lan sak samunipun kemarang kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabekti kula kunjuk sanda pepoto paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu bel keduel be. Ya, Ngatur bekti karo panjenengan ingsun. Ora lan pangestuku wae tampanana ya Te. Sampun kawula pundi ndadosna jimat paribe ndayana ning kasantosan. Barang pangestu paduka badhe kula cincang pucake weni. Dumawing widang rumeketing werdaya. Saestu ndadosaken cahya nercahya daging sapi. Daging rah kayiwanan. Kowe ngadhep ratu iki pasewakan basamu sak geleme dhewe. Ngapunten. ya. Nadyan to ingsun iki pancen bener nalendra sing tansah duweni rasa ndarbeni marang para kawula ning nek wayahe pasewakan ingsun kudu wingit. Woi. Ngaten. Ya. Mula kowe aja celathu sikik, kowe aja kokean guyon sikik. Oh nggih. Engko nek tak kon guyon kowe ndagelo sak karepmu. Oh nggih. Wis saken dawet. Dawuh. Aku mung arep takon karo kowe. Dik, bab napa? Matematika. Kudu. Bab napa? Kula aturi paring dawuh. Aku mung arep takon aku ndek patih siji kok koclok to iki. Gusti paringana sabar. Aku mung takon karo kowe. Sak ploke aku dadi ratu ki kepiye kanane kawula ana sing komplain nggonku madeg ratu ning negara Ngloji Tengara iki apa ora? Oh. Nek ming perkara niku men kula saged jamin. Jamin tegese jamin arep nglengserke jenengan. Ya Pak Pidonopati nek mboten wah kula omong napa to? Kowe jamin nek kawula arep nglengserke aku. Wah, mboten kaya wah pripun. Pengacu dana terbesar e. Mosok arep dilengserke. Ngapunten. Nek jengandika menawi jengandika paduka Gusti kula Sang Nata Sira Prabu Bel Kutuel Be ndangu bab total kitang kamrajan kepripun kawuntane para kawula apa do sambat apa do maido kalih panjenengan kula nuwun sewu. Para kawula sakdangunipun gesang wonten negari Ngloji Tengara menika samya gesang guyub rukun matsinamatan daya dinayan mboten wonten cecungrahan mboten wonten padudon ning antawisipun mayoritas iki apa ngatasipun oke-oke kawula negari Ngloji Tengara menika tiyang putri utawa wong wedok ora ana sing saben dina pendak-pendak tuku sayur sing do rasan-rasanan niku mboten wonten. Wong ngono nggih, mboten enten sing do klesak-klesik bahas eleke wong. Tenan apa piye? Estu leres niku. Bab uriping gesangipun para kawula. Bab ekonomi mboten wonten ingkang sambat kekirangan. Sedaya tansah kacekapan awit tansah sumuyut pangarsa jengandika Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Bel Keduel Be. Tenan apa ora? Nggih, leres. Oh iya. Engko tak tetinju marang kanane para kawula. Nggih. Mergo nuwun sewu. Aku ki nek nileki kawula kuwi aku nek terjun ning dunia masyarakat sosial. Nggih. Aku ki kudu ming kaosan. Nggih. Aku nganggo sandangan ratu ngene iki ya mung nek pasewakan. Nggih.
Ning nek wayahe aku nyangketi para kawula, aku ya kudu macak, kudu namur kawula. Mergo yektine nggonku dadi ratu ning negara Nglosi Tengara iki dhisik aku iki uga mung kawula. Nggih. Banjur aku ki ndek gegayuhan. Lah kok kasembadan. Ya syukur alhamdulillah Gusti iki ngrungokke dongane Prabu Belgedwel Be. Mirengke apa kang dadi ujub kacat lan dongane Prabu Tontongsot. Nggih. Kula niku. Kula sakniki nggih. Kula nyuwun donga pangestune sinuwun. Piye? Negari kula riyen. Kadipaten kula inggih sakmenika dados kepatihan. Ya. Kula nembe ndonga mugi-mugi saged diaspal. Oh iya. Nyuwun pandungane. Ya, siap perkara kowe iku tak sengguyung. Nggih. Sapa kae? Niki. Ya, niki abdi katu menggungan. Jenenge cobi dipun dangu mawon. Oh iya. Tumenggung padha parayaga sak sewanmu tumenggung sapa kang dadi aranmu. Lono namen pasang Klimantabe. Dinebehno kula ndrindu mawang tawang towang. Linepatno ing tolak manu sinuwun. Pareng paduka animbali dumateng ingkang abdi pun ing katumenggungan ingkang abdi pun Nira Dwiatmaja. Kepareng wilujeng pisowan kula marang sanipun Sinu Prabu Belgedwel Be kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku tampanono. Nggih sampun kawula pundi sik jenengmu sapa? Inggih kula pun ingkang abdi pun ing katumenggungan inggih asmi kula pun Tumenggung Nira Dwiatmaja. Aku kok krungu jenengmu iki sumpek kupingku. Nggih, kados pundi? Rasane kok pengen tak goleke Bagor. Pak, wadhe Bagor golek mrica. Waduh. Menapa ingkang lepat saking asmanipun ingkang abdi jernyatanipun menika peparingipun tiyang sepuh kula. Ngendikanipun asma Kinarya Japa. Ora ngusik. Sapa jenenge? Nira Dwiatmaja. Kowe iki lenang kok jenengmu wedok banget. Kowe gegek ora kedawan jenengmu kedawan. Nggih, saged pun wastani Kimpul ngaten mawon. Oh iya. Oh iya. Oh, kowe sing tau WA bojoku kae to? Nggih. Tenan. Nggih, leres. Wah lah. Iblis. Layak to layak bojoku sedina ndingkleng nemeti HP wae. Nyuwun pangapunten. Kula nyuwun lumebering sih samudra pangaksami kula ngrumaosi lepat. Ora apa-apa. Apa dikira aku ora iso golek bojone nek bojoku mbok gawa. Waduh. Nek ngaten iki disumbanggake. Dengkule mlocot. Iki mung sak umpamane kok. Oh nggih. Aja tok pindho-pindho neh sing kaya ngoten kaya ngono kuwi. Mboten kula sampun tobat. Kula sampun kapok. Ngembet asmane Prabu Belgedwel Be kowe nggawa jenenge negara Nglosi Tengara nek pok orek-orek dhewe kaya ngono kuwi. Aku izin. Iki nyuwun pangapunten. Wis ora apa-apa, perkara sing wis kelakon ya wis ben kelakon lan aja ngasi ditok baleni meneh. Wo iki. Nggih. Ngestakaken dawuh. Nganti aku kongkonan Pate Bayu Kinara kok dhisik gawe grup ngrukyat. Waduh bolos siji kae. Rumangsaku kok saya suwe saya ora sedhi lho. Nggih. Nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, wis tak ngapura. Iki gandeng dinaning pasewakan. Kabeh sapa wis sing duweni kaluputan kelawan panjenengan ingsun tak ngapura. Mbok lupute iki gedene sepira karo negara mesti tak ngapura. Alhamdulillah, matur sembah nuwun. Ya. Nggih, matur sembah nuwun. Ning nek rumangsaku kok jenengmu ki Mawa Sukerta.
Lajeng badhe dipun gantos sinten? Kowe tak ganti jeneng kowe ya. Nggih. Kowe tak ganti jeneng, kowe dadi Tumenggung Panigas Rikma. Waduh. Menika tegesipun menapa? Panigas ki tukang ngethok utawa tukang mapras. Nggih. Rikma kuwi rambut. Nggih. Mergo aku niteni kowe iki pendak-pendak tak jak lunga adoh sing tok golek ming tukang potong rambut. Iya. Iya, ngaten kisahe. Gelem ta kowe? Nggih, kula purun. Tak ganti kuwi jenengmu tak ganti kuwi gelem? Nggih, kula purun. Waton sedaya menika sae. Ora apa-apa. Wis kabeh wis padha diprayo gak kelung kowe. Saiki aku mung kari arep medhar sabda. Aku arep paring dawuh, aku ora arep paring piwulang. Mergo aku ki kudu guru. Mergo aku ki kudu drajating pendhita, aku iku kudu dosen. Nggih. Ning aku ki suwijining ratu sing kudu tansah ngayomi karo para kawula. Nggih. Gusti kula Sangnata Sinuwun Prabu Belgedel badhe medhar sabda punapa sinuwun. Kepareng kula miji kula nedha nganglungaken jangga nilingaken Karna. Jangga nggih. Karep kula beda nek jangga kula ndak ketiban gong loro niku. Kula ganti jangga nilingaken Karna mastuti sabda tama paduka Gusti kula Sangnata Sinuwun Prabu Belgedel. Ya. Ha iki ngene Pate. Sepisan aku wis dangu karo kowe mau bab kepiye kahanane para kawula ngloji tengara sakwene panjenengan ingsun dadi ratu ning negara ngloji tengara. Ya jernyatane nuwun sewu ora kok aku ateges aku ki nyombongke, ora kok ateges aku ki ngapik-apik awakku dhewe ning iki ngene. Merga saka donga lan nggonku mbudidaya golek kamukten ana ing praja ngloji tengara iki mau kabeh bisa kasembatan iso diwujudke. Mula teh anane aku nglumpukke kowe karo kawula-kawula liyane iki aku mung ngarep kepengin ndangu sartane aku mung ngarep kepengin nakokke apa to sing diperlokke dening kanane kawula sak negara ngloji tengara. Patih Bayu Kinara. Teh. Patih. Wis patih bodho ngantukan. Ngagi wae mingkem lah ngomong. Teh. Patih Bayu Kinara. Teh, hei! Wah, kula ngimpi kecemplung jurang. Syukur mulane iki nek jak omongan ora, wah, ngapunten. Wah. Ngimpi ketemu wong wedok ayu. Lambemu ora are. Nggih, pripun? Kowe krungu sing tak omongke ora? Lho, panjenengan ngendika menapa? Lah. Wis ngomong semono dawane kudu baleni. Nggih pripun? Intine ngene, aku mung arep kepengin jabarke sepisan apa sing dadi pepinginane para kawula pengin tak sembadani. Kawula kepengin nganakke apa? Kawula kepengin duweni apa? Kabeh tak turutane, kabeh tak sembadanane. Nggih. Sing ping pindhone. Pripun? Jurune aku dadi ratu ya Nalendra. Ana ing negara ngloji tengara iki aku ngrumangsa ora jenjem, aku rumangsa ora tentrem. Lho. Perkawisipun perkarane ora kok merga lehku ancik-ancik lehku gayuh kamungten negara ngloji tengara iki sira ancik-ancik kesangsaraning liyan kuwi ora. Nggih. Ning aku ngrasake ora tentrem jroning penggalih Prabu Belgedel iki merga pancen ana bab suwijining perkara sing aku ngrumangsani kok iki ora srek, iki ora pantes nek gumelar ning jagat. Lha pripun? Coba to. Kepiye miturut
pemanggihmu nek ana sawijining negara karo kadange dhewe. Dadi iki Kakang Adi negarane loro. Nggih, kakangne di negara dhewe, nggih, adine ya di negara dhewe. Nggih. Negarane adine iki marep dijajah karo kakangne. Miturutmu piye? Wah! Lek kowe mboten nrimo. Ya sing sabar. Lho. Maksude pripun? Niku lak senes jeglongke kula niku to? Ora. Aku ora arep nakoki kowe eneng kethek karo bapakne, anake ditabrak. Bapakne nesu apa ora? Oh, kula nggih nesu. Ya sing sabar. Waduh. Kejeblongan aku wis sing sabar tenan to. Kowe ora trimo? Mboten. Nek umpamane negarane adine kuwi mau dijajah karo kakangne kowe ora trimo. Kula mboten trimo. Lah, mula kuwi gegayuanku penjajahan di atas dunia iki mau kudu dihapus. Nggih, mergo ora cocok karo pri kamanungsan lan pri keadilan. Nggih, sartane maju obahing bangsa kowe mau didasari kanthi watak siji ketuhanan yang Maha Esa. Nggih. Sak teruse ngono kuwi. Nggih. Pripun? Kula tanggap. Ah. Ning ngapunten, kula niku malah nyepake buku IPS. Ora apa-apa. Wong jaman saiki IPS karo PKN dadi siji kok. Ngaten. Iya. Mula teh mesti kowe penasaran. Nggih. Sinten? Nomere pinten nomere? Nomere. Ayo mboten. Sing tak maksud negara siji karo negara A karo B iki mau. Nggih. Pripun? Ya kuwi negara sing jajah negarane adine dhewe ora kejaba mung negara Ngastina. Sing dilungguhi jeneng Nalendra ya kuwi sing jeneng Prabu Duryudana. Nalendra kuwi gagah, pancen gedhe dhuwur pawakane canja bagus. Nggih. Sugih, nggih. Blegedu, nggih. Herbondo Bandu, nggih. Sugih Brono Picis, nggih. Seprapat jagat duweke Prabu Duryudana. Ora dhuwur-dhuwur nganti sasar susuramu aku. Nggih, pripun? Ning negara kuwi mau ayem, ning urung ayem. Negara kuwi mau ketok subur ning urung makmur. Nggih. Lajeng pripun? Mula niatku ning kene iki mung arep ngelingke karo Prabu Duryudana sak kawulane, sak Kurawa-Kurawane ben karo Pandhawa kuwi tansah gegeki marang pranatan Nalendra sing becik, Nalendra sing adil, aja ngasih ana dak-dakaning masulayan antarane Pandhawa lan Kurawa te. Anjreng Kang Puspita rum. Hasilireng samirana amre sekar kadung ngas kandhana mawe raras retnaning driya wah jan kula kok rumangsa ora trima gosek ki rung digongke. Oke, ben. Ngawur ora entek. Dereng entek to? Urung. Wah, jan. Wah. Kula kok rumajeng sanget
Kelana gegayuhan Paduka Gusti kula Sanglata Sinom Prabu Buel Keduel be. Coba gegayuhanku napa? Dun, gegayuhanku mau apa? Lah napa? Somong semono mbane. Coba aku kepengin, panjenengan kepengin nentremaken kawontenan negari Ngastina. Niku napa mboten? Nah, bagus. Malah luwih cetha, luwih ringkes sing mok tangkep saka ngendikaku. Nggih. Ternyatane lehku omongan iki mau nggunakake sanepan-sanepan sing urung mesti saben wong paham lan iso tanggap kelawan sing tak aturke. Nggih. Kula akeni panjenengan niku pancen intelektual. Ya, intelek. Nggih niku. Kula akeni sinuwun. Ya. Lajeng ing sak mangke lampahipun badhe kados pundi? Anggenipun badhe tansah ngemotaken dumateng Nalendra ing Astina sak kawulanipun sak Kurawa-Kuramane. Lah iki ngene. Nek aku ngetok dhewe, aku njedul dhewe ning negara Ngastina ngelikke aku engko khotbah ning kono. Wahai kawula Ngastina. Wahai para sata Kurawa, kowe rasane kok ora trep. Nggih. Lah mula sejene aku ora pantes nek aku teko ning Ngastina terus aku wara-wara pidato khotbah. Aku ki Nalendra, ora ana kok Nalendra kok segampang kuwi arep nyambangi negara-negara liyane. Nggih, mula kowe tak timbali meneh iki sayekti kowe arep tak utus supaya nek kowe ning negara Ngastina elekno kawula-kawula Ngastina. Jaen tumindak apik, jaen tumindak becik, jaen kantinen supayane tansah nengenake marang tumindak bebener lan ninggalake nyingkiri marang tumindak angkara budi candala, tumindak-tumindak maksiat kon do nglereni. Nggih. Tumindak-tumindak sing ora bener kon nglereni kabeh. Nggih. Banjur tumindak-tumindak becik kaya ta manembah nemarsane Gusti, anut kapercayane dhewe-dhewe padha terapno ing negara Ngastina. Nuwun sewu, kula mengke dianggep ragah-ragah, kula mengke dianggep njajah negari Ngastina. Omonga Prabu Bel Keduel be. Nalendra Ngastina kon ngesoki bondo pira? Ben kelelep bondo. Nggih, mergo aku ngerti. Prinsipe Prabu Duryudana kae sing penting duwite. Niku tenan. Mula kowe mrana kowe takon suwening negara Ngastina ki ora mung semata-mata kowe takon ngomongin Nalendra Ngastina Prabu Duryudana, kowe sak budalmu iki mengko kowe tak kanteni kreta kencana sing ngangkut Mas Mutiara Jamrut ndergeni berlian Mas Picus Rajabrana kabeh tak pisungsake marang Prabu Duryudana. Kuwi tak nggo nyogok supayane gelem tumindak apik lan gelem nglereni nggone duweni mantak angkara becandala. Nggih. Ning nek mengke Prabu Duryudana sak kawulane Ngastina lan Kuramane mboten kersa kula pernahke ya nek wis pancen wegah nampa warah nampik pitutur becik Purbawasisa ning tanganmu. Mbok arep ngamuk sak karepmu, kowe ning kono arep nggusur Prabu Duryudana ya sak karepmu. Ngaten. Ya. Ning nek kowe ketemper yudane tak jaluk kowe baliya ning negara Nglaji Tengara matur karo panjenengan ingsun tak jonane dhewe tak ajangi dada lan ora tak tamengi gigir patih Bayu Kinara. Segra-segra yen permana kanca segra ngraget nawang sesangka nawang sesangka Nalendra mbok marwa sing sang katri gumulung mangrombak ing wadya Urdakara reka kiri-kiri ro nanggana magaya gelarira wang-wang Kula sampun tanggap lan kula sampun mangertos
lan kula pitados mateng menapa ingkang dados gayuhan matuku Gusti kula sangata Sira Prabu Sira Prabu Tontongsot. Ya. Lajeng ingkang ndadosaken tandha pitaken sang beting manah kula. Benjang menapa anggen kula bidal. Ora sasuwe-suwe. Ora ketang. Sambung bocol intang kowe mangkat dina iki. Nggih. Ora sandadak nganggo nawara penantang perang nek pancen perlune kowe kepepet nggunakake kadigdayanmu, kowe ngamuk ning negara Ngasina. Wo nggih, ngesraken dawuh. Kemareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Kula badhe ngemotaken patung Nalindra negari Ngastina mewah kawula sak Kurawa-Kurawane. Ngati-ati aja kaya bocah cilik pengestuku ndayani ngetutke marang lakumu. Nggih, matur nuwun. Nyuwun pamit sinuwun. Ya. Ayo rene. Sore kabeh. Wonten pangandung ingkang ngadhawuh, wonten pangandung ingkang ngadhawuh. Imburimu jenenge sapa kowe? Niki. Sing wernane kaya tela pendhem kuwi. Sedaya tela menika mesti dipun pendhem. Ha iya, sapa jenenge kuwi? Tumenggung to kuwi? Nggih, nggih Tumenggung. Sapa jenengmu Tumenggung? Nggih. Mobil Sudi mestani dateng kula. Kula ingkang abdi ing Katumenggungan pun Karsita sinuwun. Tumenggung Karsita nggih. Wo kowe Kakang Adi karo iki. Nggih, leres. Niki rayi kula. Oh lah ya mula wajahe 11 12. Nggih. Mrene numpak apa? Sepeda. Mio. Mati pajek to? Nggih, mati pajek iki. Ndak tak diomongke. Yo ben.
Aku wis ganti jeneng. Sapa? Tumenggung Panigasrikma. Oh ya apik. Napa kula nggih badhe dipun gantos nami kula? Rak, wis apik jenengmu. Oh nggih. Jenengmu wis apik. Nggih. Matur nuwun. Ah. Aku ning kene marep nakoni karo kowe. Panigasrikma, wonten dawuh. Kowe dadi nayaka iki, kowe pengen apa? Waduh. Kula kok malah perkewuh. Wis rasa perkewuh, wis anggepen kaya negaramu dhewe. Oh nggih. Kula kepengin dados nalendra teng negari Ngloji Tengara. Dengkulmu kuwi. Angendikanipun kula aturi dipun aturi nganggep kados dene negaranipun nggih kula kepengin lenggah dampar negari Ngloji Tengara. Iki senengane kok ora. Ku beri satu permintaan. Mboten 3. Ah ya wis 3. Tak mene 3 panjalukmu tak kabulke. Nggih. Kula menika namung kepengin jawab kalian member JKT48. Piye? Kula menika kepengin jawab kalian member JKT48. Ra mungkin liyane kuwi. Oh nggih. Menawi ngaten kula namung kepengin korupsi wonten ngalam donya menika ical. Piye? Kula namung kepengin korupsi wonten ngalam donya menika ical. Kowe arep rabi karo member JKT48 sing sapa jenenge? Sapa? Saiki tak takon. Lho. Mboten saged. Kowe arep rabi karo sapa tak takon? Waduh. Rumaos kula nek gegayuhan kula semanten kok gedhuwuren. Lah piye? Kula namung kepengin supados griya kula menika dipun bangun malih. Wah. Omahmu sing apik kowe njaluk dibangun meneh. Mboten. Kula menika sak menika bikak kios. Kowe dodolan nggih. Kowe apa sing tak dol? Mainan. Sing cewek ayu kula gratisi. Elek niatmu ki elek. Mboten. Menika namung kagem brand ambassador kemawon. Ya. Ukurane pira? 10-12 ya tak gaweke. Nggih. Kowe arep dodol dolanan mbuh saka penjuru donya ngendi wae tak sembadani. Nggih. Sing nyuple stok dolanan aku wae ya. Nggih, ngestaken dawuh. Matur sembah nuwun sanget. Ha. Nggih, ngestaken dawuh. Ha. Kakangmu pengen apa? Niki. Kang. Oh. Pengen apa? Mboten. Kula mung kepengin supayane dagangan dolanan kula menika payu. Sing dodol adimu? Nggih. Sing pengen payu kowe? Nggih. Kula nggih namung nderek kalian usahanipun adi kula. Ya kelakon. Nggih. Kowe gampang, kowe mung cukup nglakoni siji perkara. Napa niku? Kowe wiritan ping 3013 eneng ngarep sing dienggo dodolan anakmu. Nggih. Adimu. Nggih. Wektune jam 1 wengi. Oh nggih. Deloken sesuk-esuk. Nggih. Waton leh kowe apa? Lehmu wiritan ning ngarep kiosmu. Kowe aja ngasih tokomu tutup sedina sewengi kudu 24 jam. Sakloke kowe nglakoni wiritan, kowe ndonga ben dagangane anakmu laris kabeh ora ana apa-apa. Nggih. Deloken, bar kuwi deloken, esuke deloken. Nggih. Gusis dolanan anakmu. Lho, lha pripun dirampok wong? Panjenengan mekasanipun wis pokoke dongane kuwi. Nggih, ngesraken dawuh matur nuwun. Ha. Tumenggung wonten dawuh. Ha iki gandeng mau budale si Patih Bayu Kinara kae kudu diamping-ampingi mundhak mengko ndadekke perkara Wadyabala jim setan mriprayangan ilu-ilu Banaspati angklek-angklek balung ngatandak budalna kabeh. Oh nggih, ngesraken dawuh. Nyuwun pamit matur pasilan.
sak banjure kowe dawono supayane nggone budal ing negara Ngastina ngampingi kelawan lakune Patih Bayu Kinara supayane laku dedemitan teges ora ketok. Oh nggih. Sak banjure kuwi budalno kabeh. Nggih, kok bulan bali to. Wis budalno intine budalno. Oh nggih. Karsita wonten dawuh. Budal kang padha sebo gandeng kabeh wis purna. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Jeneng Senadya kundur kedaton. Nggih, ngestakaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Kanthi Sang Hyang Surya nggo madhangi lakumu Karsita lan kowe Nira Dwiatmaja.